Wong Dursasana wae kalah kok kowe maju. Aduh. Aduh. Kau tak percaya. Malah nyanyi. Perih man. Bu sapa kula nyuduk kula dhewe man. Aduh. Ditutut. Ditututke man. Aduh. Ada. Aduh. Piye to? Malah bengok-bengok. Lara man. Lara. Aduh. Mang duduk ditidoni sik. Alon-alon. Iki yo alon-alon. Ora bengak-bengok ndak malah krungu Janaka. Aduh. Aduh. Wah, Jan. Aku kira mentole. Kerise bendol ngarep, Man. Kerise bendol ngarep. Nang ngarep ucul niku tatune jembar banget aduh. Aduh. Mangan tak dudutke. Nggih. Aduh. Ngampet sik. Diambet supaya aja nganti lara. Aduh Janaka keparatan. Aduh. Mati anak-anake. Ipate ditotos. Sesat sampean kurang ajar kok. Lelarae. Nek kowe ora cerewet iki njur marampung. Nek kowe cerewet malah rampung-rampung. Anteng. Rasa omong. Dikit lagi, Man. Wah, lho kaya ngene kaya. Aduh. Iya. Ha isih separo sing do meneng. Wis kecekel lah. Ayo wis kliwat tembange. Lah iya. Ayo wis sing jenenge. Gendinge Gandarya lagi buka buku. Tak tundeng tak entuk-entak. Eo. Kecekel. Ayo nyelempit kok dadi maksudnya catetane iki mbok menawa ketekuk. Ya bener ngono kuwi. Ora kowe kok rumah sewu ceria banget iki. Edan aku ora apa-apa ki rasane kaya seneng to. Oh ya syukur. Ning adat saben kaya ngono kuwi biasane wong ki ora apa-apa seneng kuwi biasane sok arep cilaka. Cangkeme. Aku mung ngomongke biaya omongane wong tuwa ngono. Wes ora percaya. Butuh aku bengi iki gumbira. Ya. Seneng atine kejaba iki ya merti dusun, ya sawalan, ya tasakuran. Heeh. Minal aidin wal faidin, mohon maaf lahir dan batin sisa sawal terus. Ya, nek ana lupute diagung pangaksama pancen bener. Wonten apa melih kayane sampeyan mau dikanthi dahar sareng kembul bujana kalih sinuwun Ngastina
Lah kok mboten kanthi kanyono-nyono kok malah pun mrepeki kalih ingkang rayipun Sengguni. Enten nggih, Pati? Nggih. Niki supaya Kurawa duwe gawean. Kurawa sing pun budal sajuru-juru niku Nggih. didhawuhi supaya gawe srana cintrakaning Werkudara. Lho mangkene to. Niki janjane sampeyan niku nuwun sewu, carane wong niku le mikir pripun to. Werkudara wis sagu gawe pati ning Panakawan, jare patine Pandhawa niku nek Panakawan tekaning pati niku bakal ringkih para Pandhawa. Nek Pandhawa ringkih gampang nggone gawe pati ning para Pandhawa. Ning kok niki molak-malik malah saniki Kurawa kon nyegat lakuning Werkudara kalih Janaka niku pripun? Oh, sampean ora ngerti kok. Niku jane kabeh ora mung Karti Sampeka. Karti Sampeka supaya Werkudara mateni Panakawan. Lah sing ten wigati rak patine para Pandhawa, ora ngoten ta? Nggih. Pandhawa rak kudu mati ta niku? Nggih. Kersane anak Prabu Duryudana rak Pandhawa mati. Nek Pandhawa mati benggane anak Prabu Duryudana niku ayem tentrem jinem. Nggih. Nah, niki gandeng Kurawa wis budal, terus Werkudara kali Janaka niku wis mapan ta negara Ngastina. Ala apa? Ibaratnya kaya dene sinambi nyilem ngombe banyu. Mangkene to. Niku tegese napa? Sinambi nyilem ngombe banyu. Mungkin nek durung nganggo bahasa Indonesia ora apik, ora wangun dikira nyalai pakem. Sinambi nyilem ngombe banyu menika sinambi menyelam minum air. Tegese kejaba Werkudara niku mengke nek upama ora iso dipateni kalih para Sata Kurawa, Werkudara tetep ngestokke dawuh kula mateni Bagong. Ning cacak menang cacak. Nggih. Werkudara mati teng negara Ngastina ya apik. Perkara patine Bagong men kok gampang. Ning sing penting Werkudara mati. Nek Werkudara mati niku teges nggale anak Prabu Duryudana niku bakale ayem trentem. Nggih. Ngaten? Oh, nggih. Sagu menen? Sagu. Nek sagu Kurawa diketape. Terus kula tak takon karo sampean, Kurawa kok do baris niku ajeng napa? Kula tak takon karo sampean. Kurawa kok do baris niku wigatine napa? Wong Ngastina ora ana mungsuh, ora ana paramuka kok do baris. Baris kok seneng ora jama-jama nek kon gelut kalah. Nek kon baris seneng ora jama-jama. Niki rak saora-orane nglatih supaya iso ditontonke teng kawula sak negara Ngastina. Mboten? Pun Kurawa diklumpukke, kok nyegat Werkudara. Oh nggih, ngestokke dawuh. Lah sampeyan Kula mengke ajeng ngawat-atis kok kadohan nek Werkudara ketok atine miyur ajeng kula kuwatke supaya tetep mateni Bagong. Oh nggih nggih. Mengke nek nganti Werkudara malah ndakwa Kurawa gawe perkara wani ngeroyok kalih Werkudara. Kurawa kalih Werkudara niku wis ora rukun. Nemu di papan mesti gawe bentak silah dadi gejegan. Oh. Dadi tumrap Werkudara nek Kurawa ngeroyok Werkudara niku wis dianggep lumrah. Oh nggih nggih. Ngoten nggih Kakang. Nggih, pun ngoten mawon kula tak budal sik nggih Pati. Nggih nggih ngatos-atos. Kula tak mangkat cendak ketinggalan kereta. Oh nggih nggih ngatos-atos Kakang Perbanyu. Nyuwun pamit Pati. Ngatos-atos Penembandu. Bala Pandhawa ya gumulung manggung sireng sata Kurawa kambah ongke surukatite
layut sagung mroratu bubar barisan paman ngawe melih para anak-anak sampean Kurawa enten apa kok mboten wiwitan sadurunge pacak baris lah kok pas barisan rampung kok sampean ngundang Kurawa melih enten apa lho tuju sasana nyadong dawuh lho Paman Kartomarmo Madong dawuh kula pun citraksi nyadong dawuh man enten apa sak rampunging barisan lah kok dadi paman ngawe mrih para sata Kurawa paman kula pun sata Madong dawuh ya bapak iki putra putri Wegati ki Madong dawuh betul ngerti ora iki aku mau dicegat Kakang Durna lho Bapak Penemban Durna megat sampean iya ingkang sekawit ra ana dawuh apa-apa ning kok Kakang Durna duwe ego vertikal ego vertikal kowe kabeh ora kenen bali marang kasatriyanmu dhewe-dhewe aja mbok kendhone nggonmu dandan nanging malah kepara kenceng ana kuwi kalau siul kowe kon ngoyak Werkudara terus Werkudara dipateni ning negara Ngastina wis kuwi dawuh Kakang Durna ngono wae kira-kira sapa sing saguh menyango sing ora saguh ora apa-apa baliya ning kasatriyanmu dhewe-dhewe ora masalah ning sing saguh kira-kira mangkat wani karo Werkudara dibondo tangane krincung sikile lebokke pakunjaran wis kuwi wae dawuhe ndang do menyang aja nganti kaya bocah cilik piye kok meneng kabeh Dur kowe iki takon ngoyak Werkudara ada nek wis kecekel dibondo tangane dikrincung sikile kok malah doting pendonong wani ora apa ya mang takoni mau opahi pinten miliar menungso niki menurut gelem wani karo Werkudara ora bakal ana sing wani tur nggih boten ketemu ngakal to man Werkudara jare wis saguh mateni Bagong Bapak Durna niku wong tuwa sing kurang gawean wong tuwa sing gawe perkara wis gawe perkara Werkudara kon mateni Bagong niku mengke nek Bagong nganti tekaning pati kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan ora urung ngembet keslametaning para Kurawa lah kon niki malah aneh-aneh dawuh karo Kurawa kon mateni Werkudara niku wong tuwa nganggo pikiran ora nek manut kula sakniki rasa golek Werkudara ning golek Durna keprungu ndase wis ditraksi sabar wong ra mutu wong wis penak-penakku Kurawa ora ndek gawean kok kon mateni karo Werkudara man nggih kok Kurawa semanten iki nek ditandhingi karo Werkudara ora ana sing iso menang mula sampean dawuh kon kaya Werkudara niku do meneng mawon niku mergo do atine trap kapan bener ngendikane Citlaksi man sampean niku ya nek didhawuhi aja mung waton nampa dawuh sampean pati ya lumangsa kula lan ide blas ora tau iso mikir wis sampe-sampe kula ora melu perkara niki malah sampean werna-werna macem-macem gawe kasangsaring anak-anak sampean Kurawa nek nyekel Werkudara niku bab sing angel kok njo sak kepenake dhewe ora aku kandha to sing wani sapa nek perkara ora wani sak karepmu sing wani kon maju sing ora wani do mulih ning kasatriyane dhewe-dhewe dawuh iki ora kudu mula sapa sing ketok wani karo Werkudara sinambi njajal ketrimaning uripmu mangkat sing ora wani ora mangkat ora apa-apa wis ngono wae pikiran dhewe-dhewe nek ado menyang-menyang nek ora ya ora apa-apa wong iki ora kudu kok Le ditraksi nggawa plinteng ora cengkune plintenge wong dawuh kok cak kepenake dhewe tanpa nganggo pikiran sing do wani mangkat sing ora wani mulya akhirnya iki wis dadi satriyaning praja wis dadi pangelan pati disumpah supaya wani lan nampa dawuhing pepundhane ngene iki lak lepur kabeh nggih Mas ha iya pati sengkune iblis tenan kok weh ya wis yo kalah cacak menang cacak
upama mengko kalah ya do mundur rasa dipeksa pokoke sak titahe ketok nyambut gawe lah nek ngoten mangkat alon-alon lah ngono kersanipun kados pundi dene ingkang rayi itu wonten dipun gendhong medal Jawi wonten negari Ngastina Janawa wonten dawuh kowe kalingan ora duk nalika kowe nangis gondeli karo aku inggih nalika aku pamit bakal golek ngelmu kasampurnan papane ana jroning segara golek kang aran Tirta Pawitra maning suci kabeh padha nangisi karo Werkudara apa ana jamak lumrahe ngatasi wong gayuh ngelmu kok nyemplung telenging segara kabeh padha ngarani yen aku tekaning pati kowe Kresna kakangku bareng kakangku Nakula Sdewa Babu Kunti padha nangis ning kedaton negara Ngamarta ning nalika semono mun ora percaya karo Durna bapakku kawusanane piye sing tok anggep Durna nyengsarake marang Werkudara kabeh mau ora nyata malah aku bali entuk wujuding Tirta Pawitra maning suci tegese apa sing dikendikake dening Durna bapakku keto katone nggone paring pangandikan mung sarwa sembrono mung sarwa gejul kumarucul nanging sejatine aku percaya lahir batin karo Durna bapakku mula aku tak jak supaya metu saka kedaton Wikadinayu apa sing didhawuhke Durna bapakku ditindakake kaya menawa kanthi srana patine Bagong Drupadi Mbak Yuku bakal bali marang negara Ngamarta Kakang Mas nanging menapa inggih badhe kula lan panjenengan samangke mengko dateng pun Bagong ora mentara sebab apa abot Bagong tinimbangane Drupadi mula wektu dina iki ora sandadakaken gunung tanpa guna ayo budal ning Karang Kadempel Bagong digoleki yen Bagong ora gelem dadi tumbal aku sing bakal mateni Bagong Werkudara mandeg le Werkudara Dursasana kakangku ngoyak karo aku merepeki papanku nggonku sak jagung karo Janaka kowe nang kene padha karo kowe mlebu kandhang macan wong Pandhawa mlebu negara Ngastina mbuh kuwi dianggep sedulur apa dudu sing baku kowe tekan Ngastina padha karo Sarapati ora duwe niat aku gawe perkara karo Kurawa niatku mung ketemu karo Durna bapakku ora sandadakaken gunung tanpa guna ayo kowe tak bondo tak krincung sing waleboke pakunjaran ora tak nepangan kowe mati garing ning jero pakunjaran Pandhawa kelangan Werkudara ora ana sing nggo kekuatan apes jurite para Pandhawa ora sandadak nglakoni perang gedhe Bratayuda Pandhawa mutar moko siji wah wong gerak karo dideplok ndase baju kene yen pengen jajal karo Werkudara wah tebat damune warganing patimu Singalena Prapting Laris Kakang Dursasana
Werkudara. Nantang gelut lagi ditendang pisan bengok-bengok kaya bayi. Ya men lara. Aduh mati aku majlek nang dodo. Kaya ketiban watu sak gajah gedene. Seser dadaku. Aku ra iso ambegan Werkudara. Mati aku Werkudara. Modal tenan aku. Pancen iki sing tak jarak. Kakang Dursasana mundur mungsuh Werkudara. Iki kowe apa aku sing bakal tekaning pati? Kakang Citraksi. Mengkono Adi Janaka. Ngejak pirang dina yo tak ladeni leganing atiku. Tatap kemudorangsang. Jebol dadamu. Iki ora wancine cagilan. Ayo apa aku sing tekaning pati. Lele no pangendamu Janaka, kowe tak pateni bojomu rondo kabeh. Aku ning nggonmu terus aku foya-foya. Bojomu tak pek kabeh. Ayo nang kene ditemtoke kowe apa aku sing tekaning mati. Maju sejangkah tinjung akhirat nyawamu Kakang Citraksi. Mati dening aku, War. Biar. Pitil meneh. Wis omong ta. Kowe iki rasa sok aneh-aneh. Wong Dursasana wae kalah kok kowe maju. Aduh. Kau tak percaya. Malah nyanyi. Perih men. Bu saka kula nyuduk kula dhewe man. Aduh. Ditutut. Ditututke mana aduh. Aduh. Piye to?
Malah bengok-bengok. Lara man. Lara. Aduh. Mang duduk dididoni sik. Mang Ayo. Alon-alon. Iki yo alon-alon. Ora bengak-bengok ndak malah krungu Janaka. Aduh. Aduh. Wah, Jan. Aku kira mentolae. Kerise bendol ngarep, Man. Kerise bendol ngarep. Nang ngarep ucul niku tatune jembar banget aduh. Aduh. Mangan tak dudutke. Ge. Menduduh. Aduh. Ngambet sik. Diambet supaya aja nganti lara. Aduh Janaka keparatan. Aduh. Mati anak-anake. Ipate ditothok. Sesat sampean kurang ajar kok. Leloroe. Nek kowe ora cerewet iki njur marampung. Nek kowe cerewet malah rampung-rampung. Anteng. Rasa omong. Dikit lagi, Man. Dikit lagi. Waduh kaya ngene kaya. Aduh. Ku tak percaya, aduh. Wis gek mlayu ning nggone Kakang Durna men ditambani iki ana warangane lho. Nek nganti kenapa-kenapa cilaka mudhar we. Aduh, bapak penebat kula nyuwun senjata pitulung penebat. Kakang Mas Jambrong iki. Menapa inggih paduka badhe tumunten bidal. Mupadi kalian Bagong wis dadi anteping tekadku. Tinimbangane aku weruh bareng ngrantes mergo ora ketemu karo bojone Kakang Mbok Wara Drupadi. Wong aku nyawang Bagong dadi Banten ora dadi ngopo. Kakang Mas, wah nek ora mentolo kowe bali nek kowe wani ayo melu aku. Om Dedyan Kaludra Mas Patik Raja Dewagu. Drupadi ndak rewangi kowe tak cidra saka negara Ngamarta. Mongko nalika aku prapteng taman negara Ngamarta, aku prasaja kalawan sira Wara Drupadi ento aku bakal nyidra sliramu. Kowe ora mlayu, kowe ora ndelik. Lan kowe prasaja gelem mbok cidra kelawan aku. Oh, bareng tekan kene ana ing taman negara ing Giri Kadasar, kowe ora gelem sak pejagong kelawan Prabu Kala Sereng. Apa to kang dadi sebabe, Drupadi? Sinuwun Prabu Kala Sereng. Ya piye? Nalika sira praktana ing taman negara Ngamarta, duk nalika semana paring dawuh kelawan aku yen to bakal mbok muktekake sarta ora ketambung sedhela negaramu bakal wujud negara ingkang kuncara waton ora ketambung teluk kedheping paninggal negaramu kerawuhan Wara Drupadi nanging tinemune lah kok wis salin srengat bareng tekan negara kene aku ora mbok balekke mongko hitungane wis ana 3 candra. Sira ora balekake aku marang negara Ngamarta malah saiki duwe kretek lan niat bakal
garwa kelawan aku Prabu Kala Sereng mestine sinuwun prisa yen to aku kuwi wis ora legan meneh aku kuwi ana ingkang mengku ya kuwi sinuwun Prabu Darma Kusuma nyono cerak nyono kinira Drupadi wong wadon ingkang lobok kembene kendhu tapiye ing atase cinitra dening Nalindra inggih kadasar teka bareng aku tekan ning papan kene aku gelem ngladeni kelawan sira sinuwun kaya ngapa alok ing wong kang ora demen lan kaya ngapa anyacating wong ora seneng karo Wara Drupadi ana dawuh apa sinuwun ora usah dadak ngrungokke kelawan wong-wong kang ora seneng kelawan wong-wong kang ora demen sing wigati waton kowe gelem tak garwa kuwi perkarane wis rampung ujaring akeh padha nyebutake yen to sinuwun Prabu Darma Kusuma kuwi Nalindra ingkang lila lair lan batine Nalindra ingkang ikhlas lair lan batine Nalindra ingkang kebeganing kesabaran aja kok wujuding brana picis nadyan sugenge disuwun dening wong liya wae wadon dadi kabagyaning wong akeh bakal diparingake mula saka pitunganku gandeng kowe wis tekan papan kene monggo yen to kowe wis rabi karo aku kowe wis dhaup karo Prabu Kala Sereng aku ingkang bakal matur karo sinuwun Prabu Darma Kusuma tak kira panjenengane isa nampa kang dadi aturku yen babagan sinuwun Darma Kusuma pancen bener apa kang mbok kandhakake nanging sinuwun sing jeneng wong mangun bali wisma kuwi ibarate wong keplok kudu tangan loro ora mung tangan siji saiki ora bakal bisa muni aku tresna sampeyan yo tresna yen aku tresna sampeyan ora semono uga kosok baline sampeyan tresna aku ora duwe rasa tresna ora bakal becik kedadeane aku tresna nanging aku ora tresna marang sapa wae sing tak tresnani ming sinuwun Prabu Darma Kusuma lha piye wong nyatane aku wis tresna apa kowe ora bakal tresna monggo ujaring para sepuh nyebutake sing jeneng tresna kuwi jalaran saka kulina yen kulina srawung mestine suwe-suwe bakal ketukulan rasa tresna mula gandeng kowe seneng negara ing ngiri kadasar lan kowe seneng taman negara ing ngiri kadasar kene mesti saben dina kowe weruh lan wanuh karo aku kanthi cara mengkono bakal ketukulan rasa tresna tresna kuwi uriping jiwa ingkang luhur tresna kuwi dudu gaweaning manungsa nanging gaweane sing akarya jagat bedane antaraning tresna ingkang diparingi dening paringaning Gusti lan tresna gaweaning manungsa kuwi beda bedane menyang endi yen tresna ingkang diparingake dening panguwasaning Gusti kuwi tresna lair batin ora kesasapan niat sing ala lan ora duwe kemelikan apa-apa nanging yen tresna gaweaning manungsa kuwi tresna ingkang sasapan nafsu lan duwe niat sarta melek marang ingkang ditresnani tresna gawean manungsa ora bakal langgeng yen wis lakon nggone duwe melek sarta wis lakon nggone bisa iya kuwi menehake nafsu niat kang ala mesti bakal banjuran duwe rasa tresna ladal rembugan karo wong wadon pinter kuwi malah ketekuk-tekuk aku nyuwun mangapunten Gusti mbok kula kemawon ora sudi niatku rabi karo Drupadi omeng ditawani karo mban menapa kula mawon sinuwun kula menika wis tuwa namung ijab sedhela terus kula modar panjenengan saged rabi malih Gusti menawi ingkang saestu mbuk menika kula pancen saged ngladosi dhateng Piyai Kakung mban aja padha saur manuk atiku lagi bunek rasaku lagi kodeng mergo aku ditampik karo Wara Drupadi nanging ora nedya tekan semene niatku nggonku bakal ndhaup karo Wara Drupadi ibarate taunana windanana yen wis ana wiya sing pangandikan saka Wara Drupadi sagu nampa aku
aku bakal dhaup karo Wara Drupadi. Ora gampang sinuwun. Ora gampang piye? Ya senadyan aku ora mbok balikke marang Praja Ngamarta. Upama sateruse aku mapan ana ing kene. Lan mbuh mangsa kalapa aku pinaringan rasa tresna marang panjenengan. Nanging isih ana syarat crana ingkang kudu mbok lakoni. Aku kudu nglakoni apa? Gandeng sampeyan ki wujude buta, betah buteng aniaya. Mongko buta kuwi kebekan watak angkara budi candala upama aku pinaringan rasa tresna lan gelem mbok wengku garwa. Sampeyan kudu resik lahir lan batin aja nganti aku kelepetan dudusan. Resik lahir lan batin carane piye? Kudu siram jamas ana ing pitung sendang ing mapan ana ing lengkeng Ngaldaka. Pitu mau kudu jangkep. Yen wis siram jamas ana ing pitung sendang ana ing lengkeng Arga, ndak anggep sinuwun Prabu kala sereng wis bali suci meneh lahir lan batin oleh ketek ora kepeklepetan dudusan. Dudusan ing Madyapada sarta dudusan ing wewatekaning buta sinuwun. Adalah ya. Kowe ngendika sing kaya mengkono Wara Drupadi. Gandeng aku buta kelepetan dudusaning jagat. Ya dosa lahir, ya dosa batin bisane aku bali suci. Yen to aku kudu siram jamas ana ing pitung sendang ereng-ereng ing Ngaldaka. Kanthi cara mengkono aku kudu golek pitung gunung ingkang lengkeng gunung ana sendange tak nggo siram jamas supaya bali aku suci lahir lan batine. Kanthi cara mengkono aku bisa dhaup karo kowe Wara Drupadi. Yen pancen darbe niat maragake tindakna sinuwun. Wah, adalah ya. Dina iki uga aku tak njaluk pamit, tak miwiti nggonku nglakoni apa kaya sing tok aturake. Aku njaluk pangestu gedhe niatku iso garwa Wara Drupadi. Tak wiwitane dina iki kepenakno nggon mapan ana ing negara ngiri kadasar apa sing mbok butuhake para mban bakal nyawisake. Wara Drupadi aku njaluk pamit. Muga-muga ndang kelakon apa sang dadi penjangkaku. Baliku ana ing negara ngiri kadasar kowe wis entuk rasa tresna saka panguwasaning Gusti. Wekasan aku kelakon mengku garwa lawan kowe Wara Drupadi. Tekan titi mangsa wancine gara-gara. Jan. Seneng aku nek buka celuk sindene do ra iso ki do ting plenggong. Dilalah kok nggawa sinden sing laire nalika jaman Gajah Mada. Ibu Prastiwi lho. Nih ya, tak pikir-pikir cakapane meng ngawur. Asli mbok sumpah. Mboten lados menapa. Sing enom-enom ya urung tau ngrambahi tadi ya. Padha songo wus cep lakep meneng kabeh. Prastiwi ya. Songo telu ekor babat. Ayo mana hitung-hitung nomor. Nggih, mboten dados menapa. Kula ngaten menika janjanipun mboten kok nyelikke ora. Ning yo tak jaluk gandeng seni budaya, utamanipun budaya wayang kulit menika rumiyin wiwit simbah-simbah. Mila kagunganipun simbah-simbah rumiyin yo aja dilangke, aja dilalekke. Kalau mangsa dienggo, kalau mangsa diceluki supaya sing ngripta kuwi yo seneng. Dadine ya iso diapalke lan iso tetep lestari langgeng tekan jaman apa wae. Nadan wis oke lagu sing apik lali janjine lali lan sapiturute tembang kangen mari kangen lan sapiturute ning cara-cara simbah mbiyen aja sok do dilalekke. Ku sing wajib kaya ngoten niku. Sing tak kawatirke lho, sing tak kawatirke nek do nderek dalang sepuh, dilalah nderek dalang sepuh mongko cacane cacahan cara kuno lah wis ora iso ana sing ya hati-hati wis jan matur sembah nuwun lan pepindhan utamanipun ing laturaken menjenipun kadang kula sepuh Raka Mas Muhammad Yazid anggenipun dalu menika sampun nimbali dhateng Petruk sampun marambah makaping-kaping wonten Pudi Papan wonten tasih wonten Aladan Boyudan tasih Aladan Sleman pendak-pendak
ngamontenaken sucalan mesti Petruk ingkang katimbalan sowan. Matur sembah nuwun. Raka Mas sampun paling rezeki kula rancak kanca-kanca wong salwangsul panjenengan boten nate jeleh. Klebet ugi kula boten kendhat anggenipun tansah memuji ngersanipun Gusti duk nalika pemilihan kala wingi. Muga-muga dulur kula nang Mas Muhammad Yazid isih dipercaya dening para warga masyarakat. Nyatanipun numusi, alhamdulillah. No mane, no klitik. Menika semboyanipun Mas Muhammad menika wonten ing perapatan-perapatan pilih Muhammad Yazid no klitik. Tegesipun boten mawi mane politik. Mergi menapa? Apa-apa niku nek nganggo mane politik ya ora duku, ora lurah, ora camat, ora wakil rakyat. Nek nganggo mane politik nuwun sewu kejaba panjenengan menika mung dituku 5 tahun nganggo dhuwit 50 utawa 100. Ning sing dioyak mesti baline. Sing dienggo modal. Mula le mikir masyarakat keri sing dioyak baline modal. Lah menika sing ora prayoga, menika sing mboten becik, menika sing mboten apik. Ning nek dipercaya karo para warga masyarakat, wah menika luar biasa. Teges anggenipun ambyur wonten sak tengah-tengah masyarakat lan bantu dateng mendampingi para masyarakat menika saestu lahir batin. Ketitik tanpa dipun wenehi napa-napa ora dijanjeni apa-apa ning wis percaya. Menika ingkang angel ngaten menika. Mula kula dongaaken langgeng lestari haripun tansah momong dhateng para warga masyarakat Wonolala dan Sleman Mas Muhammad Yazid pinaring ana penggal ingkang sabar ikhlas lan tawakal mergi mayungi dhateng piyai kathah menika werni-werni pambeganipun werni-werni wewatekanipun menawi boten jembar penggalihe nek ora ikhlas nek ora sabar wah saestu awrat dipun lampahi menika awrat. Matur sembah nuwun jan nong nembang sing kepenak karo undang Gareng karo undang Bagong terus tak teruske tetembangan sing sawetara ora suwe-suwe terus diteruske lakone walah rampung aku arep mulih sing omahku sing cerak wae mulih nang Sedayu ben kanca-kanca do bingung. Nyatane ya wis tak amplopi ket sore mau. Mengkari bubar sesuk wis ora tepung ora apa-apa. Bubar dhewe-dhewe. Aku mulih kowe ya do mulih dhewe-dhewe. Matur suwun. Iki ngopo iki ora? Jan banter banget ha iya. Kawitan saka gendhinge kantari ladang gejolala slendra padha sanga neno iya ha isih separo sing do meneng wis kecekel saiki wis kecekel lah ayo wis kliwat tembange ha iya ayo wis sing jenenge gendhinge kantari lagi buka buku tutut tak tunjeng tak entuk-entak. Eo. Kecekel, wis kecekel. Ayo nyelempit kok dadi Maksudnya catetane iki mbok menawa ketekuk. Ya bener ngono kuwi ngono. Ora kowe kok rumah sewu ceria banget iki. Danten aku ora apa-apa ki rasane kaya seneng to. Oh ya syukur. Ning adat saben kaya ngono kuwi biasane wong ki ora apa-apa seneng kuwi biasane sok arep cilaka cangkeme. Aku mung ngomongke biaya omongane wong tuwa ngono wis ora percaya. Butuh aku bengi iki gumbira. Ya. Seneng atine kejaba iki ya merti dusun, ya sawalan, ya tasakuran. Heeh. Minal aidin wal faidin mohon maaf lahir dan batin sisa sawal terus. Ya, nek ana lupute diagung pangaksama pancen bener. Merti dusun Nasri telu Sumbersari Maudan. Heeh. Bagi muga-muga apa sing disuwun dening panjenengan bapak-bapak sing padha ngadani merti dusun pinaring ana barokah saka pangawasaning Gusti. Ya. Tumpuk mati ketika rezeki lan apa wae sing diparingi dening Gusti para pepundhen mri sepuh mitra kawruh sing lenggahne Nasri 3 kene. Ha iya bener. Uga tasakuran menjane Mas Muhammad Yazid lan dadi wakil rakyat periode 2019 dan periode 2024. Heeh. Ya mung sayange kok telung acara dekke siji ya, Tru. Ha iya. Karepmu
merti dusun dhewe, sawalan dhewe, tasakuran dhewe. Wayangan dhewe-dhewe maksude. Sirku ngono. Atenek kowe sing seneng ora. Lho, maksude ora aku tok. Sing jeneng dalang ning Yogya Jawa Tengah pirang-pirang. Mas Yazid diwenangake milih. Monggo panjenengane wis tau ngendika karo aku. Pokoke kula nek disuwuni mendampingi masyarakat nyuwun wayangan ya pokoke Mas Petro, nek mboten Mas Petro saya enggak mau. Ha kuwi apike wong akrab ki ning kono kuwi. Menjenengane ngendika kaya ngono ya perlu dibuktikan. Buktine wis ana nek ndi papan Mas Yazid nek wayangan mesti kowe. Nggih sesuk udu aku disele tak pateni. Ha iku jenenge kowe ya sing salah kaya ya ora apa-apa kaya. Ayo ya Tru ya. Sing seneng rezeki iki didum-dum. Ha iya. Ya didum-dum karo iki penggendarku wis mulai arep naik daun iki. Heeh. Nek ge tak mbroke wite. Kancane arep naik daun kok wite arep dimbroke. Aten aku sing gendari sapa? Ayo men pengendariane wong Pak Bungkik ya siap sedia. Aku nek ora Bungkik gendar iki mesake. Tabuh karo wong kaya abot tabuhe. Wonge cilik ngono lho nyelatak kowe. Dijung akhirat nyawamu. Pak Bungkik iki nek muni ngarit ki 40 hektar rampung sedina. Ngarit apa kok 40 hektar? Heeh. Ya ora apa-apa, malah dipujekke kok. Nek perlu kanca-kancane awake dhewe sing iso mayang ki ndang tumangkar. Lho, men do payu mayang. Sing gendar wis jadwale wis rentep tenan iki bulan Juli. Heeh. Syukur alhamdulillah. Heeh. Ya liya-liyane do didongake sing do mayang kabeh. Ora apa-apa, Dik kudu golek wiyaga meneh ora masalah. Ha iya. Sing rebab yo ndang payu mayang. Ora arep ndongake sing rebab aku ya. Wis ngono wae wis. Uripe ditakdirke ngono kuwi ya ngono kuwi dilakoni kanthi ikhlas. Ha iya. Ning wayange akeh. Mbar nggo ngopo? Wong yo ngrumangsane ora tau mayang kok yasa wayang. Argo ngopo argo guru ki kuwi. Ayo wong jenenge duwe ya sesuk mau sekolah ra iso nggo tinggalan anak putu. Nek nggo tinggalan cocok aku wis gesek-gesek. Ayo. Iki senenge. Ayo kanca-kanca men yo berkembang. Ha ngono kuwi. Lah yo pancen yo bener kok. Wis. Iso lho ya sing ngendang ku ya tampa mayang wah. Jos. Lakone kunti pilih. Iya. Ayo supaya anu kaya terus ben berkembang. Wong niatku ki kanca-kanca takjak ngene iki nek apa mono kabisan liyane ya kejaba saliyane nabuh. Upama sambene maklare laris ya wis tabuhane ditinggal. Ayo. Anu apa jenenge iki tenanan le maklar. Ya syukur ora apa-apa. Ya wis sambenane buka warunge rame banget mongko penghasilane luwih akeh warunge mbangane nabuhe ditinggal ora apa-apa. Sapa ngerti dadi pengusaha? Ya. Wong awak dhewe iki ora kudu kanca-kanca iki dadi penabuh terus ora kudu kok. Iya. Nek iso duwe cita-cita sing luwih dhuwur ya, Brek. Ah iya. Oh tenan kok. Ayo kowe nek iso ya duwe cita-cita sing luwih dhuwur ora. Aku wis seneng ning nggon budaya ngene iki wis seneng. Atiku wis marem. Aku iso nglipur para rawuh, iso nglipur piyayi akeh. Sing jeneng menghibur piyayi akeh kuwi mujudake sawijining dharma utawa kuwi uga mujudake sawijining pahala, Tru. Iya. Kuwi ya tumindak sumbangsih. Heeh. Aku wis dipercaya dening sebagian masyarakat gelar kabudayan iki rasaku wis seneng banget. Ora pengen dadi artis po dengkulmu atos. Werna-werna ora. Wis ora sah. Wis nyeni lan budaya ngene iki wis tak antepi lahir batin. Ya. Ora kepengin kaya Pak Bapak Muhammad Yasin dadi wakil rakyat. Wes malah aku kok dadi wakil rakyat. Rakyate kejet-kejet. Aku ki wong ora sabar, ora iklan, mongko dibutuhke kesabaran dan keikhlasan. Mongko pendak dina disambati warga ki cekat-ceket cukat trampe trengginas.
Pak Yayat menika kedah kerawuhan panjenengan. Oke, saya datang ke situ 12. Monggo wonge kudu sehat. Heeh. Nek kaya aku dadi wakil rakyat piye males-malesan. Dayohe kereta apusi kok. Oh. Ora iso aku nek kon kaya ngono kuwi. Aku ki ya budaya nyeni ngene iki sing bebas. Heeh. Wis kepenak uripku terus. Ya wis ra apa-apa ya, Kong. Wis. Aku ki takon Elisa aku tau diundang nang Hitam Putih wis tak wangsuli kok. Hitam Putih ngendi? Ayo Trans 7. Oh. Saya mau cari apa, Mas? Saya sudah tua, saya sudah 47. Kok diundang di sana? Cukup Elisa saja, saya nggak usah. Saya itu jadi dalang udah seneng sekali. Dan ini cita-cita saya diparingi rezeki aja kayak gini saja saya sudah alhamdulillah. Oh iya ya. Tenang kita wang suling ngono. Wis ndono Elisa. Oh Elisa ya ora gelem nek ora karo aku. Oh. Dheweke isih wedi. Oh ngono ya. Ya wis pokoke anggere diantepi kok ngopo profesine iki diantepi. Ha iya. Rasane ada warna-warna. Iya. Ayo karo nembang Le. Ayo karo nembang tong. Ki ana sing nyuwun. Ana sing nyuwun apa? Caping gunung terus. Ah, caping gunung kalau masa ditokke pas gara-gara ngene iki ora limbuhan terus. Ha iya. Ku seger-seger suasana. Ha iya. Caping gunung dereng, caping gunung apik. Sing nembang kaya biasane diurutke. Nah iya. Wis saka Mbak Risa, terus Mbak Risa, terus Tatin. Iki mau kok sindene urung rampung gara-gara kok sedeng slebar ora karo-karo. Iki hawane iki ya adem, Gong. Ora kuat ngampet. Mula ya mula ta mula. Ngombene aja oke-oke. Ngene tak kandhani carane ngampet aja nganti kepoyo. Lho, iki ora kok piye-piye ning tenan. Heeh. Arep munggah panggung aja tok ombeni teh. Oh. Sore wit sore nek disuguh teh aja dombe. Ombe wedang putih. Wedang putih iki malah kepoyo. Sing kandha sapa? Buktekke piye? Aku mulane ngombe teh iki sore tok. Engko anggere ning panggung ngene iki kopi. Oh. Ndok, kopi kuwi ora marai nguyuh. Nek teh legi panas tok ombe sak gelas, let 2 jam wis to. Kepoyo kowe. Oh, ngono ya. Mula hati-hati ngombe iki. Liyane teh pokoke. Ha iya. Aja dombe. Jaluk liyane wedang uwo. Ha, kuwi ya. Ora marai nguyuh, marai reget. Ha iya. Kok marai reget? Lah wah iki slebar. Ayo gek mulai ya. Mbak Arisa.